Balik nih Mabung. Oh, iya. Dino iki aku karo kanca-kancaku, aku Wahyu Wawung, iki Indra Erik, iki Yogi Sora. Aku dhewe saka Ngawi. Iki saka Sragen, Jawa Tengah. Iki saka Karanganyar. Salam biar arek Karanganyar yo. Iki salam ra. Lupuh mania. Pelupuh, aku Ngawi. Lego kulon ngerti. Nah, saiki aku membahas tentang basa Jawa. Basa Jawa khususnya Jawa Tengah karo Jawa Timur. Iku ana sing unene padha tapi artine beda. Yo ikan Jawa Tengah kabeh. Dadine karo ngomong aku ki ana bedane. Kadang yo halus, kadang yo kasar, tapi yo artine sih enek sing beda. Nomor 1. Lego. Salam ra dijawab. Loh, ning kene to, Pak? Matamu aku bengak-bengok assalamualaikum rambut Jawa. Sepurana lho. Lagu anyar lho, koplonan mantap iki. Rene. Makane to, nek ngrungokne koplo iki sing kalem tapi penghayati. Lah editannya dhewe wis mari pura. Loh. Emang sing loro sapa, Cuk? Aku lho sehat wae. Oh alah, Cuk. Kowe iki lho editane lho wis mari porong. Mari apane, Pak? Lah sing loro iki sapa? Ya Allah, jangan ngomong orang mudeng-mudeng, Cuk. Ya Allah, jangan ngomong orang mudeng-mudeng, Cok. Wis delok kan? Nah, mari kuwi nek ning Jawa Timur kan mari kuwi wis rampung kan. Nah, tapi nek ning Jawa Tengah kan mari ki wis mari sembuh saka sehat. Sehat. Jadi ini enek pro kontrane pas ngomong karo Cacah iki bingung juga ya. Sumpah. Pas awal ketemu. Kalau ketemu biar iki kadang bingung ngomong wis mari porong nah. Kuwi mau contone. Saiki sing nomor loro. Kowe lunga kok apa kok C seperti C. Ya. Kang. Luwe ora, Kang? Ruwe Kang. Tapi yo piye? Ane duwe aku Kang tuwa. Tua-tua sing penting kan dompetnya ora kan? Ya wis lah Kang ayo. Daripada swen-swen malah tambah ruwe ya Kang. Gua pokoknya tok apa ndang buta dituku lah ben gue ganjel petang. Ya kan? Ya wis lah, bonceng aku ya. Numpak iku wae, motormu wae. Wes ayo. Tak bonceng rapo. Ayo. Loh. Aku bonceng. Lah ya bonceng. Bonceng aku muri bonceng. Piye to? Bonceng ning ngarep. Aku bonceng aku neng buri. Loh. Jeneng bonceng ning ngarep. Aku ning buri. Bonceng ki aku neng buri, Cok. Lah jeneng bonceng ning ngarep kok. Jenenge aku bonceng neng ngene iki. Oh, nah terus piye? Aku bonceng. Lah ya aku bonceng. Masih ning ngarep. Bonceng nek Jawa Timur iku sing ngarep cah ya kan ya ora iya mesti aku Jawa Timur lah nek ning Jawa Tengah Sragen karo Karanganyar ki bonceng ki ning mburi dadi nek sampean Wale-wale. sampean ngomong karo wong Jawa Tengah niku ojo
langsung ngomong bonceng. Padahal ning mburi dhek engko. Bingung engkel-engkelan iki tak omongi. Wis ngerti, paham? Nah, saiki nomor Sila cuk. Silakan. Aku tak metu. Cewekku sik. hah? Apa? Aku ame metu cewekku, Pak. Matamu, Cuk. Lah kok malah mata-mata nih, Pak? Lah pira mata-mata nih? Cewek man mbok petuk, Cuk. Loh, masalahnya apa, Pak? Kan cewek-cewekku harus tak petok ya kan urusanku. Mosok to, Cuk, cewek man mbok petuk. Emang adek iki barang opo piye? Hah? Kaya barang terno-terno arep digawe kowe. Bola cok, omongin karo kowe iki kaya omongin karo bakal cawet. Ruwet. Petuk iku nek bahasane wong Jawa Tengah iku nemoni, mapak. Tapi nek petuk Jawa Timur iku nek sampean duwe gawe kan dipetuk karo taplak ya. Munjunge kan nek nang taplak kan. Nah, ini ngomong karo cacah Jawa Tengah ki aja salah ngomong. Sakwise ngerti video kan ngerti sampean. Sakwise kuwi nomor apa? Iya, Pak. Bocok, momet aku mikir buta akeh. Mikir buta akeh. Bojo, kok bojo ya? Yang ngajak rabi, duit rumah apa? Nah, Deyang, Hah? Deyang, Ya ora. Deyang sapa sih? Rabi. Gatel. Ya ono, Pak. Apa yang ngono? Angel Pak. Mikir butuh gaji basic. Utangku mulus ya, Pak. Yang apa? Bar mangan rujak ndek bengi ya. Lah pekok bengi-bengi omahan rujak. Kalau jeding ngono. Loh, Pak, jadi kok kan jeding. Oke, nomor papat wis sampean delok. Papat adalah jeding. Sampeyan ning omahku ning Ngawi ngomong jeding iku ya ning kamar mandi ya. Kamar mandi. Aduh, kudu otakku mules. Mesti omongin mbek woto jeding ngono sik lho. Nah, tapi nama jahatnya jeding kok jengking. Betul. Jengking. Padahal cerah, perbatasan. Padahal aku Ngawi ki Jawa Tengah ki yo. Kok ibaratnya kok apa lho? Pager lah istilahnya. Pager lho, ngarep samping-sampingan tapi yo beda, Cak. Ya kan? Oke lah. Jeding aman ngakon wong Jawa Tengah. Jeding sik ngono lho. Nah, yo dijengkingi sampean kan. Isin malah. Aku lah video ben ngerti bedane Jawa Tengah karo Jawa Timur. Mungkin wis oke, tapi ku cuma contone. Dadi ini sampean nek omong karo Jawa Tengah Jawa Timur ya kudu ngerti artine juga ben ora bingung. Wes, umpama ana kleru utawa videoku sing ngomongane rada keras, sama Jawa Timur kan keras nek bagine Jawa Tengah ya ngerti dhewe ya kalem kan. Njaluk ngapurane yo aku karo kanca-kancaku iki. Yo mestine yo kabeh nggawe video ki yo ana salah karo bener e. Nek salah yo komen ning ngisor gak apa-apa. Nggo masukan. Nek ben request komen gak apa-apa. Sok lah gabung meneh ning Wawong Official ning video-video liyane sing bahas tentang Jawa apa liyane. Tetap ikuti Wawong Official. Aja lali ya, Cak. Like karo subscribe. Membantu adewe ben iso terus nggawe video, semangat nggawe video, mbuh yo nek berkesan apa menguntungne sing delok ya alhamdulillah. Nek gak menguntungne yo kayak masukan ae deh. Kowe aja lali subscribe karo like. Share aja lali. Di-share gak apa. Share karo komen ya kan. Wes ya, Cak. Salam Wawong Official. Dadah.